bengi-bengi bedo litel loh. Kayak wong pirang-pirang. Dewangi Mas Agus. Aduh peteng banget ya. Loh, lu. Tak nipet. Posisi kaya ya. Wakil lahir kejepet nih. Wah. Wah, nek iki. Jan. Aku peteng ya. Udah telo santen nih. Lah susu kok peteng banget nih. Wah, nek iki lumayan iki, wae. Dur sarite nang kono lho mau. Tapi kok ya ra ketok ya peteng banget ya. Nah. Heeh, is. Waduh. Nek iki loro iki. Iki oyot iki. Oh, oyot. Ya ampun, udah ketela to. Jarang awak nek kuwi. Iki delane. Wah, tugel. Yang paneman. Tugel. Iki berapa bola iki? Oh. Edan ya kuwi. Rono wae tenan ya. Yo geseng iki. Iki sing iso rene kono wae sing diganggu. Ya lho. Ono mak. Sopo apa marki sane di? Ora. Wah, luare iki. Tenane. Kok ngerti-ngerti dikelatak luwe lho ning. Iki nang jero kan lho. Hah? Nang jero spanner. Oh. Iki urung gede Pak Gus ya. Heeh. Iki apa putih-putih iki? Ngacor neh, Pak. Ah, ngono kuwi. Top bloke. Wah. Wah, Pak Kapol. Wah, sos. Teng iki peteng banget ya ketoke nganggo apa ya lem pan padang nganggo senter. Ha iki apa padha wae nek ngene iki peteng banget e. Tak anone malam to plus ono ketok lagi kuwi nek kon dimang ngene landa lho aja. Ngerek sih cok. Pesan kulon kan. Eh sekalian lagi. Potong. Mas mas. Ger, ini barang. Awas. Wah. Mau kemana sih? Emang mana iki wis 4 meter dhuwur. Panen telo pirang wete. Bubur-bubur tapi nganine ra ono. Woe. Yo tambahi yo. Wah. Yo Mas Agus. Wis di lu. Wah, ayo di. Di. Kok mung gak paham. Di. Wah, biru. Ya. Wah, luar biasa. Gede nek kuwi. Wah, kita njaluk iki. Ayo se. Ora mesti cecik setitik ya ini. Ya padha sing kemau. Ning ukah anu ya. Iki gedhe. Kalau mati itu dari belakang itu, bok bukannya boyo kan di bok. Kok ya bengi-bengi nek awan ya ketok. Ketok. Sowo. Wah, aja kuwi. Lumayan. Panen telo malah bengi-bengi. Nek awan ya cetok banget iki nek bengi kok lepet pangeran megak. Empat. Wis.
Pirang uwit iki mulai 5 witen. Iki nang daerah Wadung ya Betalus ngono. Iya katanya kita merah. Iya tanam merah. Jadi rupanya walaupun bibitnya bagus kalau tanamnya enggak pas. Terlalu subur ini. Jadi cuma daunnya yang Morgisha. Waduh nih bani aku nih. Atel aja lu mat. Agene cetok kok ngono kok. Aku mau gak ketok ora mau. Peteng kok ngene. Ku ki lho rasane ngalup-ngalup to. Waduh. Suaraku ki seru e. Wah. Ini mat cetok apaan? Wah, kuwi kulone kuwi oh duwe. Iki tapate iki dondong. Mbah kuwi dondong kok. Dondong merah. Wah, dondong merah. Iki jajal ngomongane tok. Kok sikek, Mas. Telo sak uwit le sing bedel wong loro telu papat. No watune kuwi. Bismillah. Ini kok putih ya? Jenisnya anu ki lho. Jenisnya tela putih. Ada. Barang cawang awet ora ndik. Bulan Mei. Lah sak bongkote iki. Sak bongkote. Beliolan jajanan bini iki piye? Oh, lan Bang. Waduh. Arite. Arite mencelat engko. Iki gendang jongklen kek lho. Ha. Siap gua kepuk. Ditenan iki kene bakale. Ora dienggo ngarepmu. Tandurana gendang iki. Yen ta yo ngawu kok. Kasih. Ono iki ngono yo, wite gegeden. Wah, arite kan. Arite mak bras e. Ah, hati-hati tuh mak bengi-bengi lah, Cek. Wah, wite wakti wong dene. Ngencai digoreng ngono wae ge. Aku nek mengoncai gelem sing sago goreng sapa? Digoreng bawang uyah kok. Omahku ki tukang masak, aku tukang apa? Lho, nanah e bareng goreng kok kowe ki ge. Kowe ki ngerti ra aku ki bapak rumah tangga. Dene bapak Wagyanto bapak rumah tangga. Simbok juga sing anu nom enggak tigo jangan Wis rampung le bedoli telo. Kang Radal, kae ana kebo, wadah ana kebo.